Nami pramugari ngaturaken Wong ulun basuki langgeng. Om Swastiastu, awi genamastu, namo sidam. Sedherengipun ngaturaken puja lan puji mirsakaken Gusti Kang Maha Agung awit punapa krana wiranugraha nipun sehingga kita saged makempal derek Anjeng Kuyung ugi meriahaken hajatipun Bapak Itok Andrian saha ibu sakeluarga ing dalu kala mangke. Ugi boten kalupen kula atas nami pramugari ngaturaken dumateng para sepuh bini sepuh Rama Dukun, Rama Legen, ugi Bapak Danyang saha sesepuh ingkang mangku adat ing telatah dusun Gedung mriki ugi boten kesupe ngaturaken dumateng para Bapak staf-stafipun ingkang utami Bapak Kepala Desa saha staf-stafipun ingkang sampun lenggah wonten sak inggilipun Balai Gedhe terap Bapak Pagung ing dalu kala mangke. Sampun dumugi wancine kula pramugari ngaturaken sugeng dalu sugeng panggihan malih kalian gelar seni budaya tayub Jawa Timur ala Tengger. Makarya sesarengan Panji Laras pimpinan Bunda Sriani mijil saking telatah Lumajang Jawa Timur Indonesia. Dipun Sengkuyung Kunto Dewa pimpinan Bapak Saiku mijil saking telatah Wonogriya Pasuruan Jawa Timur Indonesia. Ugi dipun Sengkuyung Kunto Dewa Lighting Audio Professional Production. Dokumentasi syuting Oke Production Live Streaming Entertainment. Ugi boten kalupen dipun Sengkuyung kalian Mila Tenda Decoration. Undangan hadirin ingkang dihormatan sumangga kita mriksani sesarengan campur sari Panji Laras ing ngriki sedaya pramugari badhe nggelar salah setunggalipun tari remo ingkang dipun katindakaken Bargawati saking Panji Laras. Minggahipun ibu-ibu warangana kasebab tari remo gaya pria sumangga sugeng amriksani. Nuwun. kita amiwiti nyukata tari remo becik katindak
jano sagunging waranggana tansah sineng kuyung pangrawit panci lara sayeti kang leluri sesepuh Ibu Sriani bisa gawe semsem tumrap permiarso nyoba langit besan budidaya mrirembaka muga kasembadan apa ingkang sinebya rahayu kang makarya karisa ing sampira gawe semsem tumrap pramiarso nyoto langit besan budidaya mrirembaka muga kasembadan apa ingkang sinebya rahayu kamakarya kalisa ing sampika Pika amiti yogata tari remo becik kadidakno sagunging waranggana tansah sineng kuyung pangrawit panci lara sayeti kang leluri sesepuh Ibu gawe semsem tumrap pramiarso nyoto langit besan budidaya mrirembaka muga kasembadan apa ingkang sinebya rahayu kang makarya kalisa ing sampika pengumuman sebuah kepada tukang bir 1 PL kiriman dari grup kedua ditaruh di mejanya Cak Yulianto sebagai calon, Cak Jayus sebagai calon. Nah, monggo dipersiapkan. Terima kasih.
kidungan aku kula pilih lepat nyuwun agonge banget asa asa Ngaturaken dumateng undangan hadirin ingkang dahat kinurmatan. Saderengipun ing mriki kula atas nami pramugari kula Tony Widianto mijil saking Kedasih Sukapura Probolinggo ugi dipun sepuhi Bapak Sandi mijil saking tlatah Bulu Kandang Lumbang Pasuruan.
Ing dalu kula mangke sedaya pramugari dados susulipun Sebul Hajat Bapak Itok Andrian saha ibu sak keluarga. Ugi nomor kalih sedaya pramugari mboten tansah ganggu lampahipun tari remo kang asik panjenengan pirsani sesarengan ananging sampun dados adat lan tradisi cara Tengger khususipun telatah Gedhuwung sak lampahipun tari remo dipun milai dipun kaslipaken tari remo sumping utawi tari remo tembel. Ingkang sepindah kula badhe manggil nggih menika mengkuwi gati Bapak Itok Andrian saha Ibu dipun suwun minggah dumateng sasana pagelaran kadang rencang Panjilaras surak. Kula timbali sepindah malih dipun suwun kanthi sanget minggahi dumateng sasana pagelaran tari remo. Sumangga dipunaturaken dumateng Hamung Wiwigati inggih menika Bapak Itok Andrian saha Ibu. Monggo dirantos 3 waranggana mijil saking Probolinggo. Niki pesenan niki wis adoh-adoh dina pesene soalé. Monggo dumateng Bapak Itok Andrian saha Ibu katuran minggah. Foto sih ning tengah. Nah, ning tengah. Mugi dipun sun wingkah dumateng sasana pagelaran Mas Andrian. Lah niki putra penerus saking Bapak Itok garis miring Pak Andrian. Nah, niki sing namine Mas Andrian. Waduh. Ayo Mas. Ugi dipun sun minggah dumateng sasana pagelaran Bapak Kades Uripani. Waduh, matur nuwun Mas Andrian. Nggih, sak pelandange ditempel pisan. Monggo Bapak Kades Uripani saha Ibu Kades. Monggo. Ugi Rianto Pak Sri saha Ibu Suher Pak Sunjang saha Ibu. Monggo katuran minggah dumateng sasana pagelaran. Oh nggih. Monggo Bapak Ponaji saha Ibu Sri. Nah, niki besan saking Bapak Andrian nggih. Monggo katuran minggah. Oke production, kalau ada kamera di shoot ya, di crop. Yeah. Monggo Rianto Pak Sri, monggo. Foto sih Bu, foto sih Bu. Foto sih ning kene sih. Nah, kene ngadeg.
Ugi Pak Ponaji. Monggo niki ayah kandung. Ugi Ibu Marluni. Niki ibu kandung, monggo. Bapak Supawi saha ibu. Niki sebagai ketua Sinoman. Monggo katuran minggah. Bapak Sumarsih saha ibu. Monggo. Ibu Ponasi. Monggo katuran minggah. Soho Bapak Susmarlin beserta nyonya saking Pusung Malang Pucak. Nah, Pusung Malang Probolinggo, monggo. Ugi mboten kesupe Bapak Andira soho nyonya. Ugi Bapak Ponaji. Nah, dipun suwun monggo Pak, Bapak Ponaji. Ugi mboten kesupe Sumari Pak Minayati saha ibu. Monggo. Ugi Bapak Sukarjo saha ibu. Monggo katuran minggah. Ugi mistolo Pak Andira. Oh, sampun kula panggil niku wau, monggo Bapak Andira. Ugi mboten kesupe Wandoko Pak Ega. Nggih, monggo katuran minggah dumateng sasana pagelaran. Monggo. Sik tak lanjut. Monggo. Ugi mboten kesupe Edi Pak Diva saha ibu, Bendi Pak Tati saha ibu. Monggo. Ugi Senedi Pak Tias. Monggo. Ugi Bapak Sudiono sedaya kemawon saha ibu. Cak Karya. Monggo. Suhirsan Pak Dita beserta nyonya. Suwato Pak Darsono, monggo beserta nyonya. Ugi mboten kesupe Cak Bambang Pak Jaka, monggo. Ugi Bapak Kawat. Monggo. Ugi Bapak Yanto Pak Dita, bener Pak ya. Nggih, sedaya kemawon saha ibu. Nggih, monggo. Monggo. Suhersan Pak Dita, monggo saha ibu. Suwato Pak Darsono saha ibu. Monggo. Ponaki Pak Anggun. Monggo. Sudiono Pak Sevi. Sugeng Pak April, sedaya kemawon saha ibu. Buati Pak Arya, monggo katuran minggah. Ugi mboten kesupe Selamet Pak David. Krisna Pak Marcel. Sutiko Pak Rindi, sedaya kemawon saha nyonya. Monggo katuran minggah. Sudadi Pak Sofian, Supawi Pak Erna, sedaya kemawon saha ibu. Nah, monggo katuran minggah dumateng sasana pagelaran tari remo. Nggih, sinambi ngerantos keluarga besar ingkang sampun katimbalan dipun lajengaken Mbak Suleha. Ngidung lagi.
rasa elanese Iki matur sembah nuwun dumateng keluarga besar ingkang sampun minggah nyumping dumateng tari remo hajatipun Bapak Ito Andrian so ibu sakeluarga ingkang tasih dereng minggah monggo kebat kemawon minggah nggih nyumping derek-derek meriahaken tari remo hajatipun Bapak Ito Andrian saha ibu sakeluarga. Ugi salajengipun kula badhe manggil nggih menika mangku adat nggih. Sepuh bini sepuh ugi kasepuhan ingkang sepindah Rama Dukun. Monggo katuran minggah dumateng sasana pagelaran ugi Rama Legen. Monggo katuran minggah ugi Bapak Sanggar. Monggo ugi mboten kesupe Bapak Dewi. Nggih menika kala wau kebat kemawon dipun suwun minggah dumateng sasana pagelaran tari remo. Ugi mboten kesupe Cak Sukoyo saha nyonya niki tasih keluarga besar Darmanto Pak Dea saha nyonya Bambang Pak Jaka saking Jambangan saha nyonya. Masa durung munggah Cak Bambang wong. Monggo Pak Jaka ugi Cak Kamat beserta nyonya. Wah, ndak oleh kirim. Wong biasane nek adoh tutuk mosok cedhak ae kirim. Ya dudu Cak Kamat jenenge. Monggo Cak Kamat nggih katuran ugi Bapak Suyanto saha nyonya Heri Pak Luki saha nyonya monggo katuran minggah ugi Cak Supriyaji saha nyonya saking Kedung Yulianto Pak Angga beserta nyonya saking Kedung Pak Uwin beserta nyonya saking Kedung monggo mosok mulih si ayene Mi Ibu Agus. Nah, monggo. Mosok mi tok iki. Monggo Ibu Agus. Cak Urip Putra. Ugi lah iki urip panjenengan iki. Nah. Sik graya-graya Cak Urip. Nah. Aduh. Aja kakek 100 wae. Ya. Nggih matur sembah nuwun. Cak Urip. Ya. Ugi Bapak Subur. Monggo katuran minggah Mulyadi Pak Heri beserta Ibu. Monggo. Ugi mboten kesupe Ibu Norma garis miring Ibu Ponisrik. Monggo. Pak Kus beserta nyonya. Nggih, monggo katuran minggah. Wis tak entekno sik ya. Heeh, tak entekno wis. Monggo. Kula lajengaken malih Cak Sunjang, monggo Cak Igo. Igo apa Igo iki? Igo ya. Nggih, monggo beserta nyonya Anggi. Sukaji Pak Ulia beserta Ibu. Cak Aldi. Ugi Cak Arya, Supandar Pak Mul beserta Ibu. Ugi Bapak Sutikno beserta Ibu. Andre Pak Alvaro beserta Ibu. Ugi Pak Bendi beserta Ibu. Ugi Ibu Uci. Monggo katuran minggah. Mawan Pak Kiki. Cak Eko beserta nyonya saking Bosong Malang. Ya, sik kurang sak lempir. Ya, mari ngene langsung olahraga ya. Monggo katuran minggah. Ugi
Priyanto Pak Sri, ya sampun. Suher Pak Sujang, monggo. Ya, monggo sedaya kemawon ingkang sampun katimbalan, ugi ingkang boten katimbalan, monggo kebat kemawon minggah. Nah, boten kinten ditolak. Boten kinten ditolak. Ya monggo keluarga besar sedayanipun ingkang sampun katimbalan dipun suwun minggah dumateng sasana pagelaran tari remo. Nah, monggo ibu-ibu waranggono langsung dikidungi munggah nang Gunung Bromo. Jaman kita jaman apa mbak Karya